Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu kaula dhumateng tumateng panjenengan sami. Winantu sagunging karahayon soho lumituning budi. Satuhu mugi tansah kajiwa lan kasriro dhumateng panjenengan sedaya. Dhumateng para alim ulama para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci minangka wahyuning Ilahi ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng sagung para sesepuh bini sepuh ingkang hagung hamestuti dumateng pepoyaning kautamen. Para pangemban pangembating praja miwah pangarsaning negari pinongko pandam pandome kawula dasih ingkang sinubo ing pakurmatan. Dudinggih dumateng purno karyo labet projo ingkang mahambek luhuring darmo. Miwah poro kadang sutrisno mudo werdo ingkang pantes sinudar sono. Sinaraya hambuko wiwaraning suko duwaraning kondo iyo unanging wicara langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken manunggu pujo ngaturaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun hambabar daya pangarimbawa dumateng sagung kawula satemah sehingga kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal nyawiji angestreni tumindaing adicara wonten ing kalangan punika. Selawat sosala mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka panutaning panembah tumuju margi kalersan margi ingkang linambaran karidani Gusti ngamurbeng dumati wonten ing donya ngantos dumugi akhirat mangke. Bapak Ibu para rawuh ingkang dinurmatan, saderengipun kawula ngaturaken wilujeng rawuh. Wilujeng pepanggihan wonten ing kalangan punika bilih rantaman adicara ingkang sampun tinata rinakit dening para kaluwangsa anenggih panggih temanten sarimbit daupipun Nyimas Ayu Lailatul Hikmah putra saking panjenipun Bapa Karto dala Ibu Watri ingkang mijil saking Pakuwon kadhaup dening panjenipun Mas Bagus Agustian Eko Firmansyah putra saking panjenipun Bapa Ashari. Mugi-mugi kita tetunggu anggenipun jejeduan wonten ing siang menika tansah antuk karidani Gusti ingkang murbeng dumati. Mugi dados keluarga ingkang bagyo mulyo sakinah mawaddah ugi warohmah. Amin amin ya robbal alamin. Lan mugi-mugi adicara panggih mangke sakto lancar ngantos paripurnaning pagelaran mangke. Matur sembah nuwun. Pior mompior pating gelebyar katempo ing pandom kurung ingkang angrenggani sinampiran wonten ing pamidangan kanan lamun katiuping samirono mondo kongas gandane angebeki sajroning pawiwahan ger ayu waludya sakembaran ugi pager bagus jejoko sakembaran loro cacai kembar busanane uga kembar rupane amandu lampaipun Mbak Ayu Lailatul Hikmah tumuju arupi dampar kencono ingkang badhe anampi awujudipun
awujudipun sekar mayang. Kalpataru Dewandaru yo Jayandaru minangka serananing dauping pinanganten sarimbit. Panjenipun Bapa Kartodala Ibu Watri minangka pepunden sepuh saking Mbak Ayu Lailatul Hikmah Amandu utawi ndamping putra manten putri tumuju datang papan panggilan ingkang arupi dampar kencana. Sekar mayang Kalpataru Dewandaru kaparingaken dening panjenipun Bapa dene menapa ing mangke dipun pasrahaken utawi dipun paringaken dateng Waludya loro cacahe kembar busanane yo kembar agemane ingkang badhe amandu lampahipun putra manten putri dateng acara panggih ingkang badhe kaleksanan. Mas Bagus put kembar mayang Waludya sak kembaran anampi sekar mayang Kalpataru Dewandaru ingkang dipun pasrahaken dening panjenipun Bapa Kartodala Ibu Watri paripurna kekalihipun anampi awujudipun sekar mayang Dewandaru yo Jayandaru. Waludya sak kembaran tumuju dateng pinanganten kakung Mas Bagus Amandu lampahipun putra manten kakung mangke dateng arjara panggih ingkang badhe kaleksanan. Mus kawuryan jengkareng pinanganten kakung mejil saking wisma palereman ingkang keparang lumaksana tumuju sasana rinengga remaya maya sinawung saka tejane tempatan kakung kang Mas Bagus Agustian mubyar mubyar busanane angembo busanane Narapati dampyak dampyak ingkang sami lumaksana angayap tindaknya Sirat Mojo temanten kakung eto ingkang saking keluarga Bapa Karto dipun pasrahaken utawi dipun serahaken sesepuh saking keluarga Bapa Karto sampun katrami seserahan wujudipun sawung seto ingkang dipun asto panjenipun keluarga saking Bapa Ashadi dipun pasrahaken sesepuh saking keluarga panjenipun Bapa Kartodala Ibu Watri matur sembah nuwun. Candrane putra manten kakung lingkat yo Prameswari kadya dewa dewani sang Bathara Kumajaya mawi kuluk kanigara tunce sekar melati dadosaken hami bui bagus warnanira putra manten kakung ugi angagem awujudipun wanggingan ladrang dadosaken gagah prakoso putra manten kakung dateng arjara panggih ingkang badhe kaleksanan. Kang tinuju sigra pinurwakani arjara panggih temanten saribit minangka paparing saking pinanganten kakung ugi keluarga saking Bapa Ashadi dateng keluarga
saking panjenipun Bopo Karto dalah Ibu Watri. Ono titahing Gusti ingkang asifat jalutan api westri ingkang sumedya hana tepi jejering agesang ngancik alawing madya amestuti ilo ilo ujari porokino ingkang dahat barang lan kenyo sak kembaran keparing pun leliru sekar cempoko mulyo kalpataru dewo ndaru yo joyo ndaru minongko serananing dauping pinanganten sarimpit paripurno silih kembar mayang toto laksitaning ajur sandulu catur netro sumu suping rasa kumlawi astanyo pinanganten sarimbit kyo sawatan gantal kawinastan gondang tutur lan gondang kasih nuli cecaketan doyo-doyo panggit tematen sarimbit kanti hajawat asto ngaturakan sugeng rawuh kang mas iyo diajeng tanpa nono raibun kakang yai terpindo curiko manjing warongko kados daupipun nyimas ayu Lailatul dalah mas Agustian angin pun netepi darmaning agesang bangun balewismu manjing madyaning bebrayan agung cat kicating adicor wustinar buko dumawahing adicor widak tigan sikro jumangkah binanganten kakung kelawan ucapan basmalah mas bagus putra manten kakung amidak ponang antigo tinapaing antigo kaidak pecah sak naliko pior doyo doyo mbak basuh samparane kang roko kapundut saking gendoko kencono kang kaisi sekar triwarno kantil melat kantil katresnane putra manten putri melati katresnane putra manten kakung mawar anggondo arum mugi-mugi pinanganten kekalih anggenipun hamiwiti lumban tansa anggondo arum nganti salami laminyo pasemunipun manunggaling priolan wanita anampi amanah wujudipun pratimo kang toto jalmo putra ingkang soleh utawi putri ingkang solihah selajengipun badhe kajunjung derajatipun kelawan adicara junjung derajat utawi jumenengan ugi kasebat adicara singkran ing pangajab mugi tansah sinengko menapa to ingkang dadosaken sae anglea-lea genyo lumaksana Mbak Ayu Lailatul Hikmah hangi teri kang roko pratondo temanten putri tansah ngabekti marang kang roko mugi-mugi bektine putra manten putri dadosaken bagyo mulyo bopo dalah ibu kanti ngunjuk tirto wening tirto mejil saking kendi pratolo kang kapundhut toyo Petrus sumber wonten ing tlatah Mojokerto tirto banyu wening bening kendi mung arani bantolo lemah ngunjuk tirto wening mugio tansah ning wening penggalipun putra manten kekalih kang kawuryan pinanganten kekalih wusin keban wawi selendang sindur ingkang warni rikto miang seto rikto minongko pakartining kanjeng ibu porondini ingkang seto kapakartining kanjeng romo kanjeng romo ingkang tasah ingar sosung tulodo kalajengken putra manten saklor wonten sak tengahipun romo dalah ibu ing madya mangun karso ewon dini kanjeng ibu ingkang tansah tuturi handayani tindak lonan panjenipun bopo dalah ibu ing papan panggenan arupi dampar kencono katuran dumateng sedaya panggenan pinanganten kakung panjenengan tumuju wonten pangun ingkang sampun kasiagaaken katuran dumateng sedaya pinanganten pengiring pinanganten kakung panjenengan tumuju wonten panggon ingkang sampun kasiagaaken sampun tumuju wonten ing dampar kencono badhe
ani ndak akan adi corop pangkon timbang. Ku keringi pun panjenengan popo. Pertanda nomboten bancin din banci ladan. Anggene pun anggul wentah paring si katit nasi moteng pinanganten kekali. Anangis itu muju dateng panjenengan ibu. Bapak kepriye popote putra mantu dalah putra piyamba. Ibu ni, meturut pangrasaku wis ora ono KCE. Ateges podo abote. Kawis tinggal hambo pilih sak mangke ngantos benjang ibu noromo dalah ibu boten banci din banci ladan. Boten benten benten angin pun anggul wentah paring seh katresnan dumateng pinanganten kekali. Salajengipun bopo badhe anglenggahaken putra kinasih wonten ing dampar kencono kelawan usapan basmalah gercah bagus lan sliramu cah ayu kini talungguna papan kamulyan wiwitana anggonmu netepi kaya menapa to kajar kucur punika guna kaya saking putra manten kakung ingkang badhe kaparingaken dening Mbak Ayu putra manten putri ingkang arupi arto receh soho miji mijian bondo dunyo saking putra manten kakung keparingaken kakucuraken dening Mbak Ayu putra manten putri kanti lon lonan ampun ngantos kececer sengaoso sekedhik kemawong amengku werdi pilih Mas Bagus Agus anggadai tanggel jawab paring sandang pangan lan papan dumateng pinanganten putri satemah dados keluarga bagyo mulyo sakinah mawaddah ugi warohmah amin amin ya robbal alamin. Selajengipun peparingipun Kang Mas Bagus Agustian Eko Ferdiansyah arupi kacar kucur kaparingaken utawi katetepaken dumateng panjenipun ibu ibu kula nderek titip peparingipun Kang Mas Bagus Agus benjang tembuk ing damel saged kasuwun malih ibu. Iya iya nduk tak tampa titipamu besok ana ing tembuk ing kae bisa mbok suwun maneh ya nggih. Inggih matur sembah nuwun Rama ibu. Bondo dunyo arupi kacar kucur kapasrahaken utawi katetepaken dumateng panjenengan ibu. Parip menapa to dahar klimah punika? Guna kaya saking putra manten kakung Mas Agus ingkang sampun katoto karakit dados tetedan yang tomano asin manis kecut lan sak pinunggalanipun kawuryan pinanganten putri Mbak Ayu paring dedulang dening garwa kinasih Mas Bagus kanti sekul sewu rasa kelawan ucapan basmalah Mbak Ayu putra manten putri paring dedulang dening panjenengan Mas Agustian Eko Ferdiansyah kanti sekul sewu rasa ladala jebuli garwaku yo mung ora ayu tur manis yo enak anggone masak saestu to Kang Mas coba coba incipono garwaku sami Mas Agus ugi paring dedulang dening panjenipun Mbak Lailatul Hikmah kanti sekul sewu rasa amengku werdi pilih sedaya reribet sedaya reruntek sageta sinengga sesarengan jumbuh ing gegayuhanipun salajengipun kaparingan unjukan arupi unjukan rujak degan unjukan punika kapundhut saking degan ingkang awoh sepisan pasemonipun muga-muga pinanganten putri enggal pikantuk momongan
putra ingkang soleh utawi putri ingkang solihah migunani tumrap nusa bangsa ugi agaminipun paripurna adicara dahar klimah dalah ibu tumuju wonten ing kapura Rinengga daya kanthi nindakaken utawi ngaturaken hajawat asta ngaturaken sugeng rawuh wonten ing kopo kula inggih pesak inggih matur sembah nuwun rawuhipun pramila sajroning lembar agemane amujutaken sampun manunggal anggenipun handharaken pinanganten kekalih anggenipun tumapak ing alaming kadewasan pramila sajroning lumaksana tangkah tansah menunggu pujo hanyun marang Gusti kampur beng dumati mugi-mugi anggenipun hamiwiti lelumban wonten ing samudraning bebrayan agung tansah antuk kanugrahing Gusti kampur beng dumati dados keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah ugi warohmah amin amin ya rabbal alamin pramila pepunan sepuh tumuju wonten ing dampar kencana pan kekalih sowan dumateng pepunan sepuh rama dalah ibu Mbak Ayu ang lolos ingkang arupun agem panjenengan Mas Bagus putra manten kakung dipun salam wonten ing dampar kencana ugi canelo ingkang dipun agem binarung surane pratangga munyo hangrangin wis kawuryan jengan jengkareng pinanganten kakung sowan dumateng pepunden sepuh rama dalah ibu ngrepepeh ngrepepeh pinanganten kekalih badhe nyuwun berkah pangestu dumateng rama dalah ibu kanthi menggah kawijiling letu dumateng panjenengan rama ibu nyuwun tambahi pangestu anggen kawula badhe bangun keluarga piyambak rama ibu anakku ngger tak pangestoni anggonmu jejedhoan piwelingku sing sabar ya ngger anggonmu leladi marang garwa lan keluargamu mengko ngger inggih matur sembah nuwun rama ibu tunggu pangestu panjenengan berkah pangestu marang ibumu ngger duh rama ibu kula ingkang sowan ngaturaken sugeng konco dumateng panjenengan nyuwun tambahin pangestu anggen kawula badhe bangun bebrayan piyambak rama ibu iya ya ngger tak pangestoni anggonmu jejedhoan awakmu saiki wis dadi pimpinane keluarga mula laku sing jejeg lan sing bener ya ngger aja owal saka uger-ugring kautamen ngger inggih matur sembah nuwun rama ibu tunggu pangestu panjenengan mugi dados jimat palipih kula sak keluarga anggen kawula badhe bangun keluarga rama ibu iya ya ngger kuno nyuwun berkah pangestu marang ibumu ngger ngrepepeh ngrepepeh putra man ngaturaken sugep konco dumateng panjenengan hawit kula dereng saged bales punapa punapa ananging sak menika badhe owal saking panguwasaning panjenengan rama ibu nyuwun tambahi pangestu anggen kawula badhe bangun keluarga piyak anakku sakloron apa to rasa bombong bungah manehe wong tuwa kejaba weruh yen awakmu saiki wis dewasa ngger sing ati-ati yo ngger donga rama ibu mugi dados datiya jimat paling pengger inggih matur sembah nuwun rama ibu kula ingkang sowan ngaturaken sedaya kelepatan kula rama ibu hawit wiwit alit ngantos tumekaning dewasa ananging sak menika badhe owal saking panguwasaning panjenengan rama ibu nyuwun tambahing pangestu anggen kawula badhe bangun keluarga piyambak rama ibu ya ya ngger tak pangestoni wis dadi kewajibane wong tuwa nyepuro marang sliramu ngger muga-muga keluargamu mengko dadi keluarga sing bagya mulya sakinah mawaddah lan warohmah ngger lelumban utawi bangun keluarga piyambak wonten ing samudraning bebrayan agung dumateng sagung para rawuh sedaya ingkang rawuh wonten arjara panggih wonten ing pusaka paripurna kula minangka pambiwara hamba bilih anggen kawula ngabiyantara
ngaturaken urut reruncining adicara panggih wonten ing sonten punika wonten kekiranganipun utawi wonten kirang jlentrekipun kula nyuwun agungipun pangsami ingkang tanpa upami sugeng pinanggihan malih wonten ing sanes wekdal joyo joyo wijayanti kang tumuwi haji pemulihan sepuh romo dalem ibu sadherengipun adicara pasrah tinampi utawi serah terima badhe kawula aturaken.